Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Godhong salam tepung kanji sing jawab salam moga-moga isa haji السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على نبي المصطفى wa ala alihi wa sahbihi ahlis dhaqwi wal wafa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da subhanaka ma kanaa illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wa la quwwata illa billahil al aliyil azim amma ba'd hadaratal muhtaramin wal mukarramin para alim para ulama para asatid asatidah ingkang tansah kula hormati nun ingkang kan tansah kula muliakan Wabil akhos kumateng. akhin al kiram panjenengan ipun romo kehati akus munif maisur pin kiai hati maisur sindi saking pare kedhiri Al alhamdulillah rama kiai Agus Munif Maisur selaku pengasuh Pondok Pesantren Mahir Ariq ing kan tansah kula hormati njenjeng kan tansah kula cadang barokah ilmu ugi doanipun wabil ahwas dumateng sedaya para rama kiai para bapak kiai wonten ing latar tersiti lor ingkang boten waket dalam sapat asma karim pun saya itu boten girangi raus tak tim kabulo ingkang kalau pundi-pundi ingkang kalau toati nunenje ingkang tansah kalau cadong parukah doa nih pun dematan sedoyo poro pengembang pengembat yang proca poro penggawa penggawa yang peratur pemerintah desa tersiti lor wabil akos dematan panjenengan nih pun dokter anda sumeti selaku kepala desa tersiti lor Ingkang tansah kula hormati nonenjing kang kula muliakan Mudah-mudahan berkah pangkat. Mudah-mudahan datasakan selamat. Uki betul maslahat. Uki betul selamat. Allahumma. Wabil akhos dumateng santriwan santriwati pondok pesantren Mahir ariat Mudah-mudahan datus lari ingkang solih, lari ingkang ahlul Quran, lari ingkang urrota ayun. Datus lari ingkang mikuna mungking agomo solan pongso. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng stoyo para wali santri saking pondok pesantren Mahir Riyad ingkang mudah-mudahan tansah kabaran sehat panjang yuswa rezeki kamurah ingkang barokah Tatus keluarga ingkang mawadah warahmah Allahumma Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibnu PPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor ugi dumateng keluarga besar pimpinan ranting Nahdlatul Ulama tersiti lor ingkang kaula Bapak Ibu para tamu undangan santriwan santriwati jomblowan jomblowati sing perawan perawan dan cepeto rapi sing coko coko dan cepeto entuk istri sing tua tua moga moga pada cepet. Cepet entuk rezeki dan cepat tindak haji Allahumma Bapak ibu para tamu undangan para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal wa muslimat rahimakumullah Pertama dan yang paling utama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Iqraran bi alhamdulillahi rabbil alamin Dengan kairing rahmat didayah soha inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala Ganti kabar nikmat iman, nikmat islam Nikmat sehat panjang yusro Sehingga kita sakit makam wonten iman nika majelis Sakit bermuajahah bil wujuh Dalam rangka peringatan maulid Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Bersama keluarga besar Pondok pesantren Mahir Aryam Wonten ing Tersiti Lor kecamatan Pituruh ingkang mugi-mugi mawon menika majelis majelis ingkang penuh ibadah majelis ingkang penuh berkah barokah saking arsani pun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fitdini fitdunya wal akhirah Allahumma amin Allahumma amin ya Allah ya rabbal alamin Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati Gusti Allah ngandikaaken wal ladzina amanu asyaddu hubbalillah Ingkang artosipun menungsa ingkang iman dumateng Gusti Allah niku cintane sing paling kuat. Bahwa ternyata wong sing cinta kali Gusti Allah Iman yo kuat. Wong sing iman karo Gusti Allah sing tresnane paling ku. Saking kuate tresnane piyayi tersidi kalian Gusti Allah boten saged mriksani raine mumpunipun yo ora apa-apa. Wong anu cinta kali Gusti. Niki kula parenga se kala ngadeg jumeneng. Pareng. Boleh. Makene iki kula ra dikirang sekeca. Wong akhinal ki rom-romoke menika lungguh wonten ngandhap. Ya masa kula langgah wonten nginggil kan niki santri baju Mula kula mangke niki nyampeaken dalile rumiyin ternyata walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Wong sing iman niku wong sing tresnane paling ku. Wong sing iman kali Gusti Allah tresnane paling ku. Cintane paling kuat. Ana wong metu saka ngomah mangkat ngaji wis kraos seneng ana Rawuh wonten mriki kumpul kalih rencang kepanggih kali ibu-ibu muslimah walaupun ngajine lemprakan ra keduman panggonan ra kebagian snack barangan tapi rasane seneng wonten wonten Bahkan mung sekedar metu sokong ngomah mangkat ngaji padahal orang gawat duit. Tapi metu sokong rumah tok rasa seneng ono. Kenapa kok metu ngomah rasa seneng? Sebab nih ngomah lagi during uring karo sing wedo. Metu netok rasa seneng onten. Datas rasa senengi menungso niku warni-warni arupi bentuke. Wula Gusti Allah sampun ngendikakaken wong sing paling iman kalih Gusti Allah niku sing cintane paling ku, paling kuat. Laisal ghinna, ghinna, ghinna nah, an Nabi wong paling sugih niku dudu saking akeh dudu saking tingginya pangkat. Tapi wong sing paling sokih niku wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tengalam donya niki pancen mboten wonten sing mboten mungkin. Kabeh niku serba mungkin. Sing wae ne badhe lungguh mangkate keri. pikirane uh ki aku mangkat keri manggone bagian yang buri oh jebule malah koro koro mangkat keri neng Arab dewe <tik> laras nggih memang tidak ada yang tidak mungkin teng alam dunia niki cuma kabeh mau menungso kudu gelem ikhtiar ono perjuangane ono usahane Manungsa niku harus punya dedikasi inovatif dan kreatif. Manungsa niki kudu ana ikhtiyare, gelem gayuh rekoso supaya saged urip mulia. Kreso antuke ngaos niki jumeneng adhe kepanasan, desek-desekan umpel-umpelan raketuman senek barangan, niki kan ana gelem gayuh rekoso, mula muga-muga ngenjang teng akhirat dadi wong sing paling mulia. Amin Allahumma Amin. Persis gambarane kaya gedhang. Bu. Assalamualaikum. Pisang cara cilacap diarani gedhang. Cara tersidil lor napa? Sami nggih. Gedhang sing efek paling inggil ngantos dumugi paling andhap. niku diwastani gedang setundun. Cara mereka? Sami mele. Lah epek-epek anjing paling inggil, corong gen diwastani gedang tadah hutan. Cara mereka napa Pak Dora? Sami mele. Kok wong kene senenge madan-madani. Gedang tada hudan, niku gedang sing panggung ane tenginggil piambak, Ona hudan gelam hudanan desit, ana panas gelem kepanasan desit, Mula gedang tada hudan, Nile ajine dhuwur didol payune lar, Kurang kompak, didol payune, Diwek notanggane ati nesen, Di pangan dewek Gedang tada. Gedang tada udang. Semantenuki menungso. Wong kok gelem gayuh rekoso. Mau bersusah payah terlebih dahulu. Makin tuling gayuh kamamuran. Makin gayuh kamulianan. Tenang saja. Soale wong gelem rekoso contoh nih Mbah Haji Munif, ya, Bapak Haji Munif, mu, Maisor, Romo Kiai Haji Munif Maisor beliau sak menikah, datos pengasuh pondok pesantren Mahir Arya. Bisa nih beliau dados pengasuh kan karena kresong gayuh rekasa Ngaji rumi teng pondok, Antuk kita alam teng pesantren, Ya puoso mangan, puoso turu, puoso dolan, Puoso seneng, puoso plesir, puoso pacaran. Lungge? Puoso pacaran. Rikala piyambake tese beliau wonten pondok pesantren beliau Rama Kiai Munif Muasir menika nggih main surga Muasir. Rama Kiai Munif menika ya piyayine ganteng, ya ngerti nun sewu piyayi estri para, pirsa tongkrongan sing enak ya pirsa, tapi kana kepengin dados gedhang hudan, ya sementara puasa rumingin gelem gayuh barang rekoso, gelem kudanan gelem kepanasan amangka mangkit jenenge wong poso kan ana bukane. Wong poso ana Bu, ana bukane. Pak kepala desa dados kepala desa tersidi Pasti mesti gayuh barang rekoso rumiyin. Walaupun dicoblos kali masyarakat dados kepala desa mergo dipilih pikang duwe gayuh barang kemanfaatan. Napa niku? Nggih akhlake sae, ngibadahi perusahaan sae supaya pikantuk ridha saking Gusti Allah, uleh suara dipilih karo masyarakat, kerso gayuh barang kemanfaatan. Soale menawi wong kok ora gelem rekoso, ora gelem gayuh barang priyadin Amuk ku mboten saged dados gedang tadahan udan, malah dadi gedang betiti. Bu. Assalamualaikum. Gedang ingkang efek ketekane paling andhap niku cara ngen klo diwastani gedang betiti. Cara mriki napa? Sami. Betiti. gedang betiti ana udan ra gelem kudanan ana panas ra gelem kepanasan mulo gedang betiti brentelen silik bae ora gelem gedhe ora gelem berkembang kan ora gelem kudanan ora gelem kepanasan gedang betiti nilai ajine asor didol ora diwek natanggane dikirange Sekalipun sing maringi adalah Pak Lurah, tapi yang sing diparingaken gedang betiti, sing diwehi mboatin, ya Allah. Abung kebangetan lurah tersidi lor. Temandang gelem wae kok gedhang betiti. Dikira ning nyung rakyate ora bisa tuku gedhang apik apa, merasa dinyek karena barang sing diparingakan gedang betiti nilai ajine asor didol ora diwek natanggane dikira diparingakan wedus wedus ora doyan malah gue itek itekan plus meleh ya Allah menung sangat dan kok ora gelem gayuh rekoso ora gelem gayuh priatin Cara kula pas lagi mondhok diwastani jununu fununu wong edan kuwi kepingin sugih kok ora gelem kerja jununu fununu edan kepingin dadi kepala desa akhlake kelek, jununu fununu Kepingin ahli fikih ingkang wicara kok ora gelem ngaji jununu fununu Kepingin isa mangkat haji tapi ora gelem nabung jununu fununu Etan kabeh Ora gelem gayo rakasa ora gelem gayo priyan Niku diwastani Jununu Fuunu wonidan ki werna-werno Pramila kepingin gayo barang keainan kepingin sukses dunyane kepingin sukses akhhirte ya ayo padha gayo insya, Insyapingin urip muya kudune, kelama karya urip pancen angel Kudu ra usah ayo lagu ne hafal kabeh lagu ne kus plus pengin urip mulya kudune kelama karya urip pancen angel Kudu ora usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng yen dikongkon ya sing teman lah apa tok Ra kelam rekoso daya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata sarang pingin urip mulya kudune Kala karya, urip pancen angel Kudu ra usah ngomel Adi kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing temen Refleksi bisa maning boleh Lah apa takanca pingin urip mulya ra gelemer kosa budi taya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekosa ancenya to luar biasa niki grup hadroh saking pundi niki grup hadroh saking mriki mawon pondok pesantren mahir ariyat luar biasa niki kersane tambah semangat mangke maca shalawat wonten saweran nggih grup hadrohnya monggo gone <tik> nampani saweran banter temen Saben sami mboten sepinten namung kangge semangat Ibu. Saleh terkadang kata sangat Pak Lurah, pengawasan niku panitia ngresakken kula mumpuni niku kan sing sak set karo kosidah rebana. Nggih gadah kula malah kawit sederenge teng Indosiar rebanane wonten Hadrahi wonten gambus kosidah nggih wonten. Cuma vokalishe estri-stri kan kudu ayu, yang nganggo bedak, yang nganggo kinchu, nganggo idepalsu. sempat kejadian, pelampun tugi teng lokasi, ternyata vokalisnya durung tugi, cepulan ugaragara ite pekerry. Makai mawang kotak dipake, menawim pun setengah, naik ke kula matur, jalan nambah tiga kote, makai penerkasan di pombak sarang-sarang, lagi rembukan ngacine sampai campinten, ternyata ngajene sampai jam setengah enam kerso purun mangas temen ya Allah ngaji kok sampai lima jam ya mudah-mudahan sampai pernah acara tidak ada halangan satu apa amin Allahumma dadi gedang ojo gedang betiti dadi gedang tadah kabeh gelem makarya gelem usaha nyambut gawe Allah. manjad dawad cada tutu hadis tutu dalil niku nawung sekedar ucapan pangandikan ben semangat gayuh kasainan manjad dawad cada sapa wong sing temen Gusti lo bakal temen Allahumma amin ning saumpama dadi gedhang tadah udan ana aja dadi gedhang kluthuk What is a gedang kluduk? Gedang kluduk is a gedang yang ake bijinya, you know. Wiji gedang kluduk cara cilacap kelenteng. Cara merikin apa? Sami, gedang kluduk ake kelentenge Mergo gedang kluduk ake kelentenge walaupun sing tadah hudana na Tetep nilai ajine asor soale ake kelenteng. Di tol payu nemur. Di wek natanggane di kirangeng. Di malah kebebelen. Sebab akeh kelenteng. Akeh kelenteng. Paling enak ya gedang kelutuk di rujak. Sokno lumpang. Potong-potong. Sokilombok cuyai di bebok. Ya Allah. Durung tekan akhirat nang dunyom pun dibebok. Wajur kumur-kumur gara-gara akeh kelendeng. Kedeboke gedang kluthuk wite yang gogoletan goletan nguong, tapi arep go nanggap, nanggap wayang. Nanggap wayang yang go wit gedang kluthuk arep ditanjebi wayang. Seake-ake wayang kabeh go ditanjeb nonenggene wit gedang kluthuk ...wit geddang kluduk waji cikan wayang apa male kok wayangi wayang buta Allah tambah-tambah dalamnya luna Jena mantap bangett jeluk je je jelek turrung tekan kanang dunya pun ditunje sebab akeh kelentang bedo golek gedhang kluduk yo pancen go wong Tapi beda goleh gedhang kluthuk go wong arep go pandeg wong gawe cen gawe cenang Nggih okay. beda goleh gedhang kluthuk go goletan wong go gawe geni gawe cen urung tekan neraka nang dunya pun dibakar Sebab nopo gedhang kluthuk akeh kelenteng semanten ugi menungsa Walaupunpun dadi gedang tadah hudanana, empun sukses, empun gayuh barang mulia, Tapi kok atine akeh kelentengnya tetep nilai ajinnya asor? Apa kelentengnya atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemede, kuminter, kementus, semugi, kumayu, gumaga, pelit, betitil, kucerin, jelantir, kayupil, kudanil. Kelen, Lenteng. tanggani susah dheweke bunga tanggane bunga dheweke leenteng tanggani tuku tanah dheweke atine owahenteng tanggani tuku montor dheweke lambene contor lenteng tanggani sombangun dheweke bingung kelabakan, lenteng Tangan itu kulkas itu kumas dewa ke ati Mangkat ngacing lu tik sebelah yuk. Delang sebelah yuk. Uwong orang nempat na panas-panas ke iki nguklam, ini abang. Yudhu wong kene kono. Sekambilnya abang gelangnya selengan tinggo kabeh. Mating kerimping. Nanti si gileknya gelang di gelang lu nyambung. Rasa heran biasa orang kaya baru. Di, Aja, seru, seru. Si wek lu seru-seru. Aku tadi melukurungu. Kayak si buatan yang bakar gelang tuh. Ya Allah, kelenteng, kelenteng, tanggani tuku tanah deke, wotani deke bingung, tuku montor, deke leble contor, tanggani tulkas tuku mas, dewe katine panas, tanggani tuku truk, dewe ke setruk, tuku para bulat, deke tuku paramek, tanggani mangkat haji, akhirnya dewe kema mumat mati. Karena mumet teng rumah sakit, dirujuk nang rumah sakit, nang rumah sakit, akhirnya mok, mondok, modar. Sana is matur tuh nanan, ibu-ibu ke, ke sebelah ke ini, ke iya. Ini banter, salah. Mu ati sing akeh lentenge Niki kita tiap dinten diajak ngaji yo rutinan yo muslimatan malam Jumatan Jumat sorenan durung sing rutinan ibu-ibuune rutinan bapak-bapak eh. plus niki pengajian peringatan Rojabiah salalate gak pernah ketinggalan sunai yo dilakoni Kau beliah bak dia ora ketinggalan Kok tetep Niki Rojab kita nderek peringatan Niki dalam rangka supaya kita paham <Song> Ina solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati Lillahi rabbil alamin Sesungguhnya ibadahku hidup matiku hanya untuk Allah hey Rabbil Alamin Ben Pirso sholat yang kita kerjakan untuk Gusti Allah Supaya sholat pun bisa dandani ati sing akeh kelentengnya Kita ngelakoni ngaji, moco Qur'an, gom bersih kelenteng kan nggone maca Quran estes tukari diamal kan niki buang kelenteng-kelenteng teng sajroning ati mene dadi gedang-gedang tata hutan tapi gedang sing waras insya... gampang kapuju napsu angkara ing pepaese kepyaran Mula atine peteng landis kau Mula atine peteng landis Ya Rasul Salamun alaik ya Rafi'asyah Nyo atana ci matfataiaci ratal Ya o hai lalju diwal karawi Ya o hai soleh bagus hati ne kronom mafan saringil mune laku tarikot dan Uka hakikat, manjing rasa dek. hakikat, manjing rasa dek. Ya Rasulullah, salamun alaih.

kenging panasnya serengengi dinten menika insya Allah sedaya penyakit yang diangkatkan legus di Allah. Amin. Mengucur keringat hari ini kaki ngelong dusa dusani pun kita sedaya. Amin, Amin. Amin. Allahumma. Ngati-ngati senangnya sore ngipuni. Negi <laughs> Alhamdulillah nanti gobras-gabras. Go Deleweran keringat. Alhamdulillah. Moga-moga rawuh utang mriki badane sehat wal Kita dicauhkan dari segala wabah musibah. Amin. Seneng ngaji teng pondok pesantren Mahir Ariab menika. Luar biasa suasanane adem. Kayane ngaji nang pondok pesantren mikir rasane ngajine apalane cepet pinter, Bu Nyai. Soale napa? Lah niki gon-gonane ijo, teduh, ketewel gedhe-gedhe. kan ndule gandul-gandul. Masyaallah. Langit pitu saisine bumi saisine kabeh tasbih karo Gusti Allah. Ora ngerti kapan gone ngirami kok ketewel gedene sakmono. Niku bentuk tasbih makhluk kali Gusti. pernahe ora nyirami ora nglemoni gandul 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 niku bentuke tumbuhan tasbih karo Gusti kita mawon sing boten mikir nganti tekan sak mena kabeh niki sedo, ya merga Gusti Jenengan njenengan saged mlampah tindak mriki merga Gusti nganti keringet leweran metu ya merga Gusti badane sehat yo kersane Gusti Man jenengan meteng yo mergo Gusti mergo Gusti Allah. Itu mergo bapak. Bapake munggo lantaran sponsor. Kabeh mergo Gusti. Kita enggak sadar. Jenengan ngeden karo merengut nang karangan. Ditinggal 3 tukul gandul. Tukul lombok, tukul cimplukan, tukul terong. Merga Gusti. Mun kadang kata wong Indonesia ingkang boten sami percaya diri, wong sing ngeden karo merengut sampean tukul gandul monene gandul California. Sing ngeden sampean, sing merengut sampean bareng tukul jambu monene jambu Bangkok. Mereng tukul jambu mone jambu jamaika, ka padal sing ngeten sing merengut jeneng. Wong <gum> kita mboten mikir ngantos dugi sakmono bahwa ternyata Gusti Allah paring nikmat karo wong Indonesia luar biasa. Mulane ben ahli pikir, ahli zikir, kita niki dajak ngaji niki wonten pondok pesantren Mahir Arian. Putra putri titipaken teng pesantren, ken sami ngaos, ken sami ngaji, Bu. Assalamualaikum. Teng masyarakat wong tua kadang padha salah paham. Ana bocah pinter wong tuane ngucap, Dek, anggur kowe tetep iso ranking siji ning sekolah, ngesuk tak daftarno sekolah negeri favorit." Wong tuwa ngucape ngaden. Giliran ana bocah nakal wong tuane ngucap, "Oh, bocah bergajul." nek tambah nakal lu telebuk nang pesantren gawe eh uh, iki sering wong tuwa ngucap lo lho pesantren niku nggo weden-weden bocah nakal dikirane pesantren iki bocah nakal saya produk dari pesantren ra trimo barang ono kuwi Ya aku bisa ngubrus kawit lo durung mandek di metu soko indosiar terus bisa ceramah Gak semudah itu guys Kulo mondok disit ngaji disit sekolah disit sedurunge mondok mawon kulo yang ngaji saking geriom pun Ditambah tenggene pondok Maka teng indosiar corok yaiku kulo ngewasilah lantaran Batu loncatan supaya tambah gone mengembangkan sayap kebi eh salah la parte sayap <laughs> gone dakwah syiar Islam maka sebagai batu loncatan kangge mengepakkan sayap bening gone dakwah lebih dikenal mulo teng gene ndosiar landul SMS sing jenengan kula juara siji, makasih Wong SMS jenengan, foto orang tak bales bu. Saya melebat di Indosiar, orang melebat di gula. Gula mau satu juta do. Lalu yang Indosiar, itu menanam saya itu. Maka yo, gula belajar tenggane pondok, yo suwe, lah anak kita tenggane pesantren. Nikut dalam rangka anak, nikut pirso adab, bukan namun sekedar pinter. ana wong tu nitipaken putane bahasane indah Kiai niki kula nitipaken yogane kula Nun sewu anake kula niki ra usah pinter saleh seniki Google wis lewi pinter Nggo ngopo mung sekedar pinter tapi anak ra iso ngaji kula sing rugi anak kok mboten saged ngaji wong tuwa sing rugi, rugi. ning alam kubur nembe kraoso ya Allah rasane ning ngalam kubur peteng dedet ora weruh apa-apa dina-dina disiksa ngene iki ya Allah batan wis ajur remek bubar kabeh balung iki ya Allah ana kok kula geni kelabang geni gedene sak klapa-klapa ya Allah endi anakku sing sarjana nanti tekan es loro ya Allah dening ora kirim donga karo aku ya Allah bali aku nyang dunya ya Allah sing digoleti anak di anake mm, ana sing nganti tekan sarjana dene ora kirim donga bareng gelem kirim donga mangkat ning makam mergorang ora ngaji gawane buku yasin Mergorang ora ngaji sing diwaca udu arabe tapi latine bismillahirrahmanirrahim ya asin Ning alam kubur lagi diobong luar biasa. Nangis-nangis getih perih luar biasa. Anake nggone maca ya asin. Mergo ora ngaji, ora iso maca Quran, malah dadi salah kaprah. mulo anak sekolah dure kaya ngopo? Tetep kon padha nga ngaos. Karo kiai bosok. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten ni hati-hati siji badhe ngaji. Lho, sing sepuh aja boso, Lah kan kudune sing nom ngormati sing tuwa. Mergo bocah ngaji karo ngaji kuwi beda. Wong mamah meniki kiai kula ngendikaken. Mulang bocah karo mulang wong tuwa kuwi luwih angel mulang wong tua. Mulang bocah niku gampang. Kula nek ana wong tuwa tukaran karo putrane, kira-kira sing angel bocah apa sing ngeyel sing tuwa? ya tergantung. Apa masalahe? Antute <tulah> bocah karo antute wong tua, ki monine beda. Di entu teh bocah boni ne saru. Rasa ngaco bocah kepentut dengar apa maetit. Maet Ma et jawab oh, Sembarangan, ngentut dengar apa wong to saru. Entu teh boni saru. Tapi giliran ibu ngentut dengar bocah berat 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 brot Ibu yang ngucap orang apa wis wistu ike. ngaku ora ngaku ora mula bocah mondok niku ora kudu pinter tapi ngerti adab ngerti ah wonten tiyang sepuh masraken anake kula ora kudu pinter tapi tulung diajari adab nek adab pun pirsa ngormati kiai berarti ngormati wong tua Amang kau is ngertos adab monggo kantun dipun paringi ilmu pak kiai Akhirnya Pak Kimang Masya Allah, matur sembah suwun Bapak Ibu, mpon kersoniti pakan putane panjang tanggene pondok kulo. Nge sak bisa kulo, sak gadah-gadah ngilmu kulo, lo tak belajar gula tah putane jenengan. Tapi jenan dati wong tu kudu ngerti, ruku ngaji ono telu, sepisan santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali san, wali san. Wali santri niku kudu dukung. Bagaimana cara dukungnya yang namanya anak ngaji teng pondok sangunis sing cukup. Kadang orang wong ke pelit mbetitil buntut gasiran, pelit itu kebangetan. Kalau anak wedo naik pondok sebulan cukup satu seru ngatus. Maka jangan salahkan terkadang ada maaf-maaf lagi -maaf bocah pondok tapi nyolong. Gara-gara wang tuane nyanguni ora cukup. U nyanguni ku sebulan rong atus, Nggak apa. Alasannya kan buat siapa hendaknya ku disapriatin, Ngarang. Nih, wang tuas yang ora pengertian nih. Sampai Pak Kiai ketika dititipi putra, Para Kyai ngendika, anak e jenengan disangoni sing cukup. Ning aku njaluk gone nyangone anak ya sing bersih, bersih rezekine. Oleh mak paham niki, pancen leres. Lah, Pak Kyai, wong anakku gelem mondok lumayan alhamdulillah banget. Nggih sih, tapi kan tergantung rezeki kong wong tuane. Nek sampai rezekine kotor, niku pengaruh, Bu. Dikrobotan pengaruh, pengaruh sangat rezeki niku mempengaruhi sifat, mempengaruhi karakter, mempengaruhi kepribadian bahkan mempengaruhi kecerdasan. Bocah kok rezeki saking wong tua ini ku rezeki halal, maka masya Allah bocah pun tanggine pondok pesantren, yo manut manut, memang cerdas karo pinter niku benten. Cerdas niku adalah memang soko turunan wong tua, tapi nek pinter niku mergo dibentuk. Lah tapi nek rejekine wong tua kok bersih yo anak yo pinter yo cerdas. Karena rejekine bersih. Lenga yo lenga, banyu yo banyu. Lenga cara mriki apa? Lenga apa lenga? Lenga apa lenga? Temenanang. Ujar kula kene prorejo pro kulon. Mekane siman den ketularan karo kebumen. Kebumen kan gone ngarani ya lenga pada karo cilacak. Engkene Oh. Teguh pendirian. Ora oh, bae lengo tetep lengo. Ya ora apa-apa cilacap kan gone ngarani lenga. Cara cilacap gula cara mriki? Cara cilacap landa cara mriki? Dadi nek cara cilacap randa cara mriki? Oh. Bu. Lengo ya lengo, banyu ya banyu lengok kali banyu sifatnya sama. Gini ku sama-sama cair bu. Tapi walaupun cair karakternya berbeda. Lengok kali banyu iso kumpul, tapi orang mungkin campur. Saya ulang, lengok kali banyu iso kumpul, tapi orang mungkin campur. Mesti misah kalis corot cilacap. Mesti kalis anak kita begitu Nek pancen rezeki nih bersih, niku pengaruh ke awak? Karena apa yang kita makan, apa yang kita konsumsi, niku dari sumber energi. Energi niku pusat teng jantung, jantung tugasnya nopo memompa darah ke seluruh tubuh. Maka nek sing dipangan halalan toyiban, maka darah ingkang mengalir di dalam tubuh adalah darah yang bersih. Karena darahnya bersih, ruweh melu bersih. ruh bersih ya kepingine kembulane karo ruh sing bersih santri ya kembulane karo santri ngajine karo Pak Kiai ketika banyu kok ketemu karo lengok, isa kumpul tapi ora mungkin campur ketika santri ketemu tukang mabok isa kembul tapi ora mungkin campur bisa kembul kalau tukang mabok tapi ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok soalene apa? No Darah bersih Rueh resih ya tetep dadi wong sing bersih. Maka ana Pak Kiai nyuwun nek putrane kepingin dadi bocah sing alim, maka tulung diparingi rejeki bersih, tapi aku njaluk dari hasil tani. Pak Kiai nyuwun nek nyangone putrane dari hasil tani. Apa sing liyane bersih, ya bersih. mong ngo jari, nek putane kepengin dadi ahlul kitab maca Qurane pinter ya iso alim amarga tulung diparingi rezeki dari hasil tani mawon tani netane klapa Tani klapa Kenapa tani klapa? Klapa niku tanduran bersih luar biasa. Ora mawin dadak nglemoni Ora mawi dadak nyirani, ora mawi ngerjak ngerjakno wong. Klopo niku tumbuhe buahhe, hasil-hasil bersih kabeh. Maka wonten Pak Kiai nyuwun kalih tiyang sepuh nek maring rejeki kalih putrane harus rejeki kang halal. Syukur saking hasil tani-tanine tani klopo. Lha tanduran sing liyane nyambut gawe liyane mboten halal, mboten bersih, ya bersih. Mung, niki dipun suwun khusus saking salah seorang kiai supados nyangoni putane saking hasil tani klapa. Alhamdulillah wong tuane manut nyangoni putrane ngaji teng pondok pesantren menika ngangge hasil saka tani klapa tumbuhlah muncul Pondok Pesantren Teggal Rejo Magelang. Kulo niki diceritani saking guruku lo kiai lo, Inga pondok pesantren Dangu sangang taun tenggene pondok pesantren Temanggung dipuncritani begitu rezeki bersih seorang kiai memberikan putra-putrine rezeki ingkang halalan lan ...karena namanya rezeki sangat berpengaruh. Maaf-maaf, terkadang ana wong tuwa maringi rezeki karo putrane Ketoknya bersih tapi jebule ketetepan barang haram. Contoh maaf niki, uh, kuli bangunan. Bapak e. Bapak e Assalamualaikum. Maaf Pak, mumpuni badai nyuwun pirsa. E, kuli bangunan, pekerja bangunan tenggene pituruh, sakdinten niku bayarane pinten nggih, Pak? Dalam? 100. 100 niku karo mangan, karo udud, karo kopi napa mboten? Ah mboten. 100 presih, ora udud-ududan, ora mangan-manganan. 1 sedina. Koda kali ini kalau cilacap. Tapi teng berbes, berbes khususnya di daerah pesisir pantai utara. Ini itu sedih, bayarannya satu sekit kalau hidup plus mangan Kenapa itu mereka UMR-nya tinggi? Karena itu mereka adalah para tekong-tekong. What is a tekong-tekong? Nah koda, golek, iwak. Itu mereka duitnya lancari luar biasa. sekali mangket lunga no layan sampe 2 tahun, nembe wangsul 8 bulan nembe kondur 6 bulan nembe kondur sing tiga bulan sekali pondure paling cari ikannya teng Kalimantan. Tapi nek daerah nganti sampe rong tahun, nembe kondur sepisan niku madosi se, iwak teng Itali nganti dumugi Eropa. Dados duitane luar biasa, mulu UMR e pekerja bangunan teng Satu 150 plus sudut plus mangan. ...receh banget. Alhamdulillah. Mriki anu makmur. Ya mriki makmur. Padha kalih nggih kula status ora karo mangan, ora karo Alhamdulillah. Tapi wonten pekerja bangunan ora krasa de'e niku nggone golek rejeki ketetepan barang haram. Padahal de'e niku ora nyolong, ora nyolong barang, ora nyolong duit, tapi nyolong wek nyolong tenaga nyolong balung tanpa dia sadari nyolong wektu kudune setengah 8 isuk empun sami mangkat dheweke setengah 9 nembe mangkat be karo udut klepas klebus urungnya pengalat malah karo nguprus nyolong wektu niku Rezeki ini buatan barokah. Kenapa? Karena ada hati yang tergolimi. Sinten sing ngerja no. Sing dua gawean rasa hati tergolimi. Arep dipotong, melas. Ternyata dek anak Eli masih cilik-cile. Orang dipotong, melasing cemek kele nyambut gawe. Masa sing cemek nyambut gawe satu sing males-malesan yo satu. Berarti kan malah buatan adil. Temeriki ada hati yang tergolimi Nyolong waktu Dewa kudune mlaku kuat rong menit tekan gutul Dewa ke limang menit digawe alon banget sikilnya kalau digeret Padahal orang loro Ini ada males-malesan ini Ya Allah Nyolong waktu, Nyolong waktu Wis nyolong waktu nyolong balung Nyolong bal Nyolong balung Napa niku nyolong balung? Nyolong tenaga Nganggo angkong nggawa bota kuat selawik. Ngaro angkong malang gawani mung 5 lima bota. Diki kan nyolong tenaga pak. Nganggo angkong kuat gotong gawa selawik kok mung gawa lima. Nyolong bal, nyolong balung. Tangan kanan kiri gawa adukan semen kuat dua ember. De mung gawa seember, be isi ni setengah. nyolong bal, nyolong balung. Ada orang yang tersakiti itu mereka. Gini ku sih no, akhirnya no si pekerja bangunan rezeki ora orang bersih. Di paring putane pun yo non sewune. cukup si cukup. Tapi kan jauh dari kata barokah. Sebab no Tuh nanti muncrat muncrat keringet teh. Alhamdulillah. Jadi sono tisu tapi tisu penganti telas. Ya Alhamdulillah, saking syor-syor aku pergelapi keringat, korokori cerita nyolong balum. Si nongso mung datus tukang tandur tukang matun, tapi kok sholatnya ketinggalan? Disiplin nyambut gawe punya etos kerja, jangankan bocah. Malaikat Rohmat betah teng dalam jenengan. Layat khulul malaikatu al bait fihi karena ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah manusia yang apabila hatinya manusia niku anak kelentenge, lenteng maning. Oke, okay. mangkat kerja tapi akeh kelentenge, nyambut gawe akeh kelentenge. Niku pengaruh malaikat rahmat boten betah. Tapi kok keluargane doa ling ibadah, maka nganti makhluk teng sekitar daleme jenengan pun melu ndongakno apik bukti nyata nika ayem jagone bapake merga keluargane dolangi ibadah ayam jago sing diumumin napek sedure nge subuh pun kluruk paring pirsa karo sing ayam iki wayar subuh pak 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 pak, pak. assalatu khairum minanau pak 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 ayo padha salat bapake cengkirak wongo menet kunci lewang buri, terus wudu salat subuh berjamaah bapake bar salat subuh terus golet maishah kerja ibuke teng dalem ngurus omah bocah do mangkat sekolah padha taalum ning pondok pesantren dadi saleh saleha karena keluargane doa lih ibadah Allahumma tapi keluarga sing gak pernah salat salat babar pelotas pengajian rado yang ngomongnya wata-wata kalau sifatnya pamer pelit medit senang tukaran karo tanggane kerengan karo keluarga, kerengan karo anake jangankan malaikat rahmat bocah nganti kewan sing dingu pun orang betah dingu nanti ayam isuk-isuk goni moni nangar pelawang, cerit pak, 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 pak. tuku rokok Pak tukurakok sing wadon langsung nggusahi kuwi ayam-ayam e kondhonga bareng ayam e lunga ngubur nguber, -nguber dere anger dere ne kena bali maneh lawang Ngarap lawang maleh crit pak pak bakt, pak bakt, pak langsung disrampang bareng diserampang malah kare ayam moni muni pekok pak pak bakt, pak pak pekok Serampang maling banteri teko, teko. Allah karim. Sampai ayam mau ngerti maring wong orang ibadah cari ayam. Anggara wong ora gelem ibadah wong iku i anu pe cari ayam. Tutu cari aku, cari ai, cari ayam. Beda kali keluarga sing ada ibadah. Nggo manuk-manuk sing digumune ne apik mone zikir. Nika manuke bapake. <tip> I sampeyan guyu maksud e apa? Niki sing tak no, manuk sing ana matane. Manuk doro, manuk doro. Mereka wonten manuk doro mboten? Manuk darane bapake. merga keluargane alih ibadah sampe manuk drama nene zikir isuk-isuk monine ta'awud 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 sur petutuk sur petutuk sur petutuk sur petutuk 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 aja salah paham Maksudnya petutuk petutuk, karena keluarganya Ali ahli ibadah, rezeki ini petutuk gitu maksudnya aku. <tik> <tik> Nengar dewe salah paham. Mergok keluarganya Ali ahli ibadah, nanti manuk mau ini zikir. Bedok kera keluarga sing ora ibadah, wis sing ting manuk e toro, dipurna senenge senang monine ora apik ngajak boros, suki-suki monin tek nge-tek nempur, tek nge-tek nempur, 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 nempur. Mergosin manuk, nembe mangan, wis kosong ngelipa dan nembe mangan. rasane ngelih mangan ngelih malih, mangan ngelih mali dadi ora ana no cukupe rejekine iki kurang mau sak kata-kate ya kurang ora no ana Nanti niku maaf-maaf nganti dadi kuli bangunan kok nyolongan nembe dadi kuli wis nyolongan apa meli nek diparingi jabatan ngene nyolong kaya ngapa duit rakyat nembe dadi kuli mon pun nyolongan diparingi jabatan luwih luwih gune kemaruk korupsi maka nikilah pentingnya ngaji anak kita teng pesantrennya, ngesuk cita-cita nih buta apa? buta tadi pedagang petani kulit bangunan bu sampai datos pilot petani dati uh, polisi dati jenderal tapi nih isti didik dengan ilmu agama maka insya Allah uripe tertata uripe ngangge pondasi uripe nganggo pedoman amin allahumma Si Tono amanah soko panitia Mereka ini amanah kalau sampai akan Mumpuni, uh kaya surat cinta Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk Uh kok meringgani temen nih Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Wali santri pondok pesantren Mahir Aryat Alhamdulillah Kabar buruknya untuk sodako oh infak duitnya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Bu. Assalamualaikum. Anun jenengan badai ditariki infak ikhlas no pembodan. Saya itu. Temenanan. Aku udah dinolongso bu. Tenang saja. Jenengan jangan salah paham, lho mumpuni aku kan wong adoh, dudu wong Tresidelor. Arep gawe infak yo aku gawe masjidku dhewek ning desoku. Masa infake malah ning kene. Kaya sing panen wong Tresidelor tok, aja salah. Jenenge infak niku yo balike pahalane ring sing infak. dudu karo wong sing kene, wong sing kene tergantung walaupun ta dibangunakan masjid, tapi ora dimakmuraken ya wong tersidil lor. Infake niku ya pahalane karo sampean masing-masing masing maka jangan kuatir in ah santum. Oh, mengko dilanjut mawon badai ngunjuk, Bu. <tuh> <tuh> Nambe arep sak sruput, tirai. Set ngene Diraih masker, barang dipirsani langsung nang mumpuni langsung rasidong unjuk. Diterasakan wong buatan apa-apa? Tenang saja, ini dinten dintem Sabtu, kulos sawek buatan posok, posoknya senen kemis. Menggak diterasakan wong? Ini pun jangan pun siap orang botol ya, bu. Sprite, aku udah dirakap enak. Menggak diterasakan? Aku rasidong reksanin jenengan. Bu... In ah santum ah santum li nandur apik mesti bakal panen panen apik dados ora bisa infak sedako te masjid te sing nampa pahala wong kene mboten ya infak niku pahalane bali karo sing podho aweh infak amonga nek jenengan nandur apik ya insyaallah bakal panen sing apik contoh Jenengan tinta niki disuni infak sodako kagem bangun masjid. Bentuknya arupi artong ngone infak. Maka ngisuk balik tang panjenengan durung mesti arupi duit. Bisa berupa keluarganya demayam tentrem. Putra putri pinter pinter. Sekolah podo bener. Ngajine pinter. Anak manut manut. Rezekine lancar. Badane sehat atau soko penyakit. Niku kan bentuk dari tanduran soda oh eh, panjenengan. Masa ono wong nandur elek kepingin panen apik. Yura iso. Masih lagi nandur apik. Mohon kadang-kadang ya -kadang, eh, maaf-maaf. Hasilnya durung mesti apik. Maka jangan sampai punya prinsip bahwa kita sodako oh infak niku sia-sia unda. Kabeh ono petunge. Kabeh niku dicatat karo gusti Allah. Sepatus ngenjang sakit dipanen tenggene akhirat. Dan ini diparingi pengumuman infaqah ke masjid. Ini seikhlasi panjenengan. Ini punggih. Jangan memaksakan kehendak. Ini yajur sampai kita Niki menyepelekan. Contoh. Ndok banyak. Banyak birsa banyak bukan? Soang. Angsa. Cara cilacap banyak. Cara merigi? Sami. endok banyak ya gedene saumume endok banyak. Endok bebek ya gedene saumume endok bebek. Endok ayam gedene ya saumume gedene endok ayam. Endok manuk dara edoro. Endok manuk dara kebablasan <tuh> dadi wong cilacap. <guluh> <tuh> Mancen aku wong cilacap. Mm, manuk dara eh manuk doro gedene ya segedene umume endok manuk doro gara-gara diundang diganti omong kula omon, mumet niki <laughs> Manuk emprit endoge ya segedene umume endok manuk emprit lah kira-kira jenengan anak dadi banyak apa dadi empre Dalam-dalam dadi endok banyak Oke, ini ngaco memaksakan kehendak. Soale nek manuk emprit kok berusaha memaksakan diri endoge segede endog banyak. ya dobolen. Hanya karena gengsi umpomo, ndak bisa. Memang yang namanya ikhlas niku kan kudu dipaksa. Ini ya sesuai dengan kemampuan. nek sing sak manuk emprit nggih monggo jenengan arep dadi banyak apa dadi emprit dadi emprit apa dadi banyak ibune ngendeko aku tak dadi ayam bae lah mumpuni ya wis banyak niku satus lha kan ndok sing paling gede, berarti kan banyak satus ya bebek sing luwi gede soko ayam ya mm, seket. sing dadah ayam ya 40. Manuk doro 30. Lah timprit pinten? 2000. <laughs> <Rong ewu. laughs> Itu manggo mbayar pompa bensin. Toilet. <laughs> <laughs> ya kembali malih ikhlas niku kuwate-wate. Saikhlase panjenengan monggo ning aja ndhepri prinsip. Lah setitik sing penting ikhlas mumpuni. Ini prinsip tahun pitung puluh roh. Ini rong yang e guys. Dan gak ada bahasa yang seperti itu. Sing akeh ya sing ikhlas. Akeh masing-masing. Menurut kulo satu wis akeh. Oh kono Ono oh sing menurutnya seket oh no. wis cukup. Ono. Rong wis buantar paling gede. Ono. Oh sa ikhlas yang jenengan. Silakan banyak-banyak emprit-emprit -banyak sekalian. Niki sa panjenengan diwiwiti kali asisten kulo. Masisten kula kana kula mboten wonten saking duit sangu kabeh sangu ngaji niku kula pasrahaken kali bendahara ya adalah asisten saya kula wis patang dina durung bali omah Buara Kawit mulai ngaji teng daerah Tegal, Pemalang, Pekalongan ngantos dumugi Wau kula ngaji teng Jepara terus mangkene iki saking Kali Gesing saking Kali Gesing pindah mriki Saking mriki pindah mangke dadi tembu ayan ke bumene saloran rencana nambe badhe wangsul. Patang dina. Lah kula wakili panjenengan sing maringi. Ah kotak infaknya sudah keliling, kali maca selawat nggih. Tapi karo ndonga jenengan nggone aweh infak. Ya Allah hari ini saya memberikan infak Ini rezeki saking panjenengan. Lo jalan akan tengdalan sing diri tonjenengan. Ya Allah. Kulamari rezeki. Ngenolak bala narik rezeki. Rezeki sing manfaat sing barokah. Rezeki sing ngosangu ibadah. Muka-muka ibadah yang kangis diomah. Anakku ikulah datik nang no soling anak sing padha bekti karo wong tua. Datik nang no klawang to sing adil karo anak. Datik akan anak ikulah podo ibadah. Keluarga sing ahlul jannah. Cemplung rang puluh ewu. Yang dong aneh isdawak. Nungan itu kok cemplung kelunting rong ewe. Eh, yur apa-apa. Kan ada barang ngantung merigi. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan. Sorbannya yuk tetap keliling. Ngajini dilanjut. Ngatain gak bu? Masalul lazina yung fi'una amwa lahum fi sabi lillah. Kamasali habbatin ambatat sabah sana fi Kulli. sumbul ati miatu habbah wong nandar kaya dene nandur wiji siji tukule pitu bu nandur wiji siji tukule pi bahkan ana piyayi pituruh khususe tersidi lor nandur pari tukul panen kecipir nandur pari panen kecibir. kok iso nggih karena sedurunge nandur pari anu wis nandur kecipir bahkan nembecep nandur kecipir langsung panen terong soale sedurunge nandur kecipir anu nandur terong akhirnya wayai panen panen terus nganti ora ketemu awak bakal ketemu anak wong nandur apik bu Ora mung awake dhewe sing panen, tapi nganti sak nduria, keturunan pun iso nyicipi tandurane wong tua. Mula wangsa dakoh niku kaya dene nandur wiji siji, Sekali nandur langsung tumbuhe eh, pitu. Setiap tangkai mangke cabange 100. 100 ping 7 pinten? 700. Tesi ditambah wallahu yadhifu liman yasha. Gusti bakal nambah jumlah pahala. bagi wong sing podo senang sodakoh amin Allahumma sodakoh, nikum bersih rezeki mula wong tua kewajiban pertama maringi rezeki cukup rezeki halal kangge putrane dene putra putri mondoknya pinter-pinter sekolah podo bener yang kedua memberikan nama yang terbaik untuk anak-anaknya penting nih buat namung sunnah tapi kewajiban berarti disuni pertanggung jawaban bu assalamualaikum kulonikum buatan setuju kali bahasa pepatah apalah arti sebuah nama mungkin ya pepatah niku saya nama neorapati apika wong ahlake apik gesaget mungkin pepatah niku ditujukan untuk hal itu tapi jangan salah Wong tu yo tetep wajib memberikan asmo saya karena nginjang tanggane akhirat. Kanjeng Nabi ngendikaken, <tuh> "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Nginjang teng akhirat, Pak, kita niki akan dipanggil sesuai dengan namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh diundang Sartini binti Sartono. Wah oh, hadir berarti nonton Sartini binti Sartono niki. Fa asinu asma akum maka perindahlah, perbaikilah asmane panjenengan. Maka mundut asmo ngutip dari Al-Qur'an boleh. Ngutip dari ayat Qur'an silahkan mundhut saking namung saeir boleh tapi kudu ngerti maknane ngerti artine takon karo Pak Kiai dumai mundhut saking Al-Qur'an anake diparingi asma Malikal Mulki kudu kudu <tuh> punyai mesem menawi Abdul Malik boleh Muhammad Malik boleh tapi nek malikal mulki kue artine raja neng raja udu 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 berat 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 malikal mulki niku hanya disematkan untuk nama Tuhan tidak boleh seorang hamba ora pantes menungso niki nasma asmane malikal mulki raja ning raja berarti ngerajani raja sengalam dunya loh niki kan makna yang berlebihan sangat kejadian kakak kelas kulombian tengah liah sing asmane malikal mulki bocah meriangan dina-dina. dalam dalam Ibu ya karo nginum seprit Iku sing diarani kaboten jeneng mumpuni. Bareng wis ngunduk seprit jarene pikirane mak jeleng, atene iku alhamdulillah padang. Nanti langsung nyambung. Ya iku sing jenenge kaboten jeneng mumpuni. Wong wedon ora kana ora kene <tuk dan mencari> padha <hati> bae guru-guru kula jur tindak sowantenng gene tiang sepueh Mallikal Mulki Alhamdulillah ternyata tiang seped dipuntaringi pirsa bijaksana Bu wongan nunyo ngerti agama cuma rada kebablasan terlalu berlebihan maring asma gurunik kan uh, santun sangat Nun Sewu Bapak Ibu bukan maksud dalam sak rombongan iki menggurui nek kerso dipunrubah ngging monggo weng nikiyo saran mee putane kok meryangan Mamon. bukan berarti niki kok kula njur anu apa percaya karo hal-hal mistis niku mboten mung kok asmane rada kurang pas nek Malikal Mulki ya rada kebablasan. digantos mawon Muhammad Malik napa Abdul Malik tapi alhamdulillah yang sepe manut Jur beberapa bulan kemudian setelah mungkin dipikir dirunding jur ngurus werni-werni kan susah yang namanya ganti nama teng dan lain-lain tapi alhamdulillah sampun beres dipun gantos ternyata temenan putane mboten meriangan malih alhamdulillah Demi mundut saking Al-Qur'an anake diparingi asma syaitani ono Banyuwangi kejadian Dukaan wong tuane Orang ngerti apa nora takon Anaknya di bari ngasmo setan biter kutuk. Ya Allah Rahman Nah kita kan gak tahu ki bocah sesuk gede dadi apa Coba nek dadi kondang Kita sambut acara yang keempat adalah itu Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Saitoni Rojim Kiai ini turun munggah jamaah bubar Musim ceramah setan. <laughs> Maringi asmo boleh. Mundut saking Al-Quran, ngutip saking Al-Quran. Tapi maknanya sing saya. Lo pernah nih disalip mobil. Mobil ke nyalip lo buantar banget. Barang nyalip sereset persis -ser tengah jengi mobil. tak wocok. Lanangi jagat. kudu. kuduh. kaget maling jerep piping, jerep piping kupingi Motoki mocok kaget kok lanangi jagat. Pratikan artine sing lanangi wong wedok sak alam jagat raya buatin aku rasa-rasane kaya dhe' etok sing de' kunci konci. Konci. konci dalam ya karep-karepku ronong jagat mak nah kemaring asma boleh sing ngapik, tapi aja berlebihan kudu takon karo Pak Kiai badhe mundut saking sekerta, basa Jawa sing alus sing saya boleh tapi ya maknane kudu ngerti sale sakniki lagi rame Bu model-model anak lahir menyesuaikan dengan waktunya contoh lagi lairane ngepasi udan bledek ngampar-ampar anake paring asma Tatang Guntur Badai Halilintar wow. Bocah kaya bledek. Nyentak, nyentak. Ternyata tanggane Fathul Izar, <gutuh> kita buka sarung. Tanggane Fathul Izar, ono suami istri sampai melakukan maaf hubungan kok malam setu dadi anak biasa nek anak e nyentak nyentak iki e jore sapa kira percaya rangaji fatul Izar niki Rangat ki rangaji. Ngaji. Jare sapa? Genah ki malam setu ki krasa mau bengi. Waduh mau bengi aku ki ketara kelakonan, kelakonan. Niki Tangle kali pakai, Ki mbok gak percaya. Tanggane Fathul Izar niku adalah kitab ingkang maaf ngatur waktu adab namanya suami istri melakukan anu ...is pokoknya anu lah ngono. Ngomong jima tog aku wet-weti. Merkodurung penang lakoni. Jadi ngomong hubungan jima ya wisra dua lusak jane. Tapi menurut lo ya orang Pancas tenang. Anu ngono baik lah. Nge malam setun iku dilarang. Yang dianjurkan iku malam jumat. Nek malam Jumat kedadenan dados lare, biasane bocah niku dadi ahli kitab, ngajine ya pinter-pinter. Tapi nek malam Setu biasane nyantakan. Nyantakan, nambe preta-pretamane. Nambe kon tuku lombok, tuku miri. Wong doprent ora sanggawe. Gawene malam Setu niku. <hih> Yang nggak boleh malam satu, yang kedua malam ahad, malam minggu nggak boleh. Woso pak, bapak Sauri, lo kok selesai ndendet-ndendet ke bocah cerita? Tenang, dalam waktu kurun seminggu ini ku hanya dua malam yang nggak boleh, malam satu karena malam minggu tak wis. Nek malam ahad tetap diterjang dadi bocah, biasa bocah eh, nyolongan. Ibai Masan Masan. Oh, dadi kok si para koruptor tukang nyolong bete rakyat gawe nang Minggu. Bisa jadi niku. Bapake matur, "Ya piye meneh mumpuni? Wong aku kerjo celawas-selawas ning Jakarta. Ngepasi si baline dina Jumat. Ya malam setu tak terjang bae. Mosok digeblet dicempetno lawang." Ya maaf. Umpama lo niki ngapunten dudu cerita corok nggih Bu nggih. Sakumpami kok malam setu utawi malam Ahad niku kok njur kelalen utawi khilaf utawi saking geblete nganti tetep diterjang anu. Among kok bisa dikifaroti, diganti karo nyodakui bocah yatim. Ya sakmampune lah sayatim loro napa telu disodakui kanggo ngifaroti, gara-gara malam setu malam Minggu keterjang. mula maringi asma juga doa nganti arep gawene mawon ya nganggo adab nganggo tata cara nganggo wektu niku penting didik bocah malam Senin ya apik bocah ya cerdas-cerdas malam Rebo ya sae biasane bocah pinter-pinter apalane kuat kaya kayane aku gawene malam Rebo <laughs> mesti ne deyan aku durung takon kaya kayane deyan <laughs> Selalu ada Nabi Muhammad. Pengaruh sangat nama niku doa, nama niku karakter. Kangge putra putri panjiran sedanten maka marinya semua sing saya sandiki lagi keren mali viral nama anak niku singkatan perpaduan dari nama ayah dan nama ibunya. Contoh ya Bapak e Eddy, Maen Novi, anak e dadi Devi. Yoni lagi ngepas nyati apa Coba sing Bapak Ebasuki, Maeko Kokom. anak e Baskom. Yo Basuki yo saya artine kokom niku mungkin dari komariah bulan tapi kan sakit disingkat jadi Baskom binti Basuki. <tuh> Mari asmo saya sae, sesuk ning akhirat disuni pertanggungjawaban bahkan nama kita niku akan dipanggil. Maka nun sewu Ono sing matur, "Loh, mumpuni iki jangan-jangan bukan nama asli, Ono sing ora percaya." Sale kan kata umpami nama panggung Ki Joko Goro-goro saking temak Pintara berarti memang beliau uh, asmane uh, menipun boten lepat sinten nggih Abdul Rahman menawi tapi kok kecelane Ki Goro-goro kan biasane ceramahi ngagem wayang nek mumpun wayahi titimangsane tengawengi jurogoro-goro ngaten lah banyak yang menduga-duga iki jangan-jangan mumpuni kuwi nama panggung bukan bu nama asli niku Kalau lahir umur pitung dinten di tengerteng bapak niku mumpuni handaya yakti asli nggak palsu palsu dudu hadiah indosiar yudu nama panggung bukan saya anak nomor tiga dari lima bersaudara mbak Yune lo namanya Palupi Eka yakti. Palubi itu teladan, contoh yang baik. Eka bocah barep nomor siji. Yaktiniku dari kata bahasa Arab. Yakti artinya saat temennya. Datus palubi eka yakti artine bocah barep. Yang kena teladan kok adi-adinya. Si nomor lorong namanya tunjung binarto. Tunjung maksudnya bapak eku lo sing disanjung. Tunjung binarto kusing berbinar-binar. Bersinar-sinar. Ini bocah ireng. ten iki mungkin dongane Pake kula dereng dikabul. Mungkin ning donya ireng ya mbok ceresa pengesuk ning akhirat paling padang ya ora ngerti. Lajeng kula <kol passer hơn>. mumpuni, mumpuni handaya yekti, mumpuni artine bocah sing desa. Nggolek duit dhewe rombongan jilbab biru niki. <laughs> kula ngucap mangke iki mumpuni artinya bocah sing bisa nambahin golek duit. Diaminkan kan mboten Kiai. Ya wis tak amin kan bae lah. Kok mosok ceramah nggo golek duit ki piye? Wis lah mungkin umpama ne mumpuni dadi maksude ibuke sing pinten golek duit Kiai sing sugih ngono kuwi. Amin ya Allah. moga muga sugih kula dhuite kula sing barokah ya Allah. Matur Ibu sudah didoakan. Pinter kok nambahin mumpuni bocah sing bisa golek duit. Isih ngono res is pinter sing isa mumpuni sing bisa. Isih mumpuni kuwi bocah sing bisa, maksude bapake kula. Kiajeng Handaya Yekti pinggawa kabar sing saktemene. dados mumpuni handhayayakti maksud bapahe kula bocah sing isa nggawa kabar kang nyata alandhura dicapa dadi tukang ceramah gawene malam rebo Si nomor sekawan adike kula namanya Yakti Wanci Widandani paling angel. Yakti Wanci Widandani tapi acara kula niku apik maknane. Yakti niku sak temene, Wanci niku waktu Widandani niku sing iso dandani. Mergo pas lagi merantau ning Bandung, lahir di kula. Urip ning bangsa Kebasen Banyumas, lahir Mbak Yune Lajeng teng kayu mau pabrasan cilacap lair kakang e kula. Lajeng kula sing lair paling priati ning wetan kali pas mati lampu. Cilik kireng peteng. Gara-gara laire pas lagi mati lampu. Barang merantau Teng Bandung, lahirah di lagi priatin banget nemeri kok. Bapak eklot dati tukang ojek, tukang cukur, ma eklot tukang adol dagang kacang brul, eh kacang brul apa ya Nge kacang bawang nekoh. Sinti nanti nanti pinceti ngaten. Alhamdulillah, <tuh> akhir rekosot priatin Teng Bandung. Sakjane kepingin ama telu cukup, eh metu nomor papat. ...tiparinya semua teng baik lo yakti wanciwi dandani. Arti ini bocah sing iso dandani wektu sing saat temennya. Lajeng ujar lo namung papa tapi baik lo matur. Ya buo rapantes wang jawak genep ya sing ganjil dadi limo. Lahir adi ini ulem leh nomer gangsal. Bareng saat ini kinetep lah teng genrasari kecamatan Kroyaci Lacap saking Bandung... pindah teng Gentasari lair radine kula dadi cah 5 laire beda kapeh ngene. Diparingi jeneng Tenger Anjung Wicaksana, karena kebijaksanaane iso dicunjung niku dadi pungkasan bontot nomor 5. Alhamdulillah wis. Tambah male repot kula malah. Tapi bareng e kula ken maringi asma kali ponakan-ponakane kula niku mboten saged seunik bocah lima dulur-dulure kula. Karna apa bapak saya punya prinsip, kan anakku wis dadi bojone wong. Ya amangka silakan tanggung jawab orang tuanya. Tanggung jawab anakku nggone dadi wong tua. Aku wis ora nduwe hakono tanggung jabe dhewe-dhewe mulo ki bapak sing sepu-sepu tak paringi pirsa aja gelem nek kon momong putu <tik> lho waya sepuh niku kan wa manua amiru hununaki safil dikurangi kabeh nikmate lan jenengan niku aya sepuh niku kantun wayahe ngibadah, Bu. Wis gedheno anak wis nganti anake digawa wong ya tanggung jawab e bojone. Mosok jenengan wis sepuh kantun ngibadah kok malah ngrumat putu. Upamane nginep ra lah. Rong dina seminggu ra popo. Ning anggere sampe dinten-dinten jenengan wayahe yasinan, ngaji rutinan. Gawa putu sing kudune fokus dadi fokus, sing kudune salat tumakninah dadi ora tumakninah, wis karo kubur. Nek titip-titipku aja gelem. Nge wayahi ibadah wis sepuk niku, ngesukne aku duwe anak tak reditik aku dhewe. Ngaji tak gawa teng kula lenggah teng pengajian malakon bareng karo santri nutuki rebana. Penoleh barokah e kiai, aja sampe niki jenengan anak-anak kabeh nrepoti bapak ibu. Nggih pancen yo mamah, -ma. bisane kula matur ngeten Bu maksude. Jenenge wong tua, wong sepuh, mbah, eyang. nikun didik anak, didik putu niku yo beda. Sale nek dididik putu asal putu meneng we. Alaiku bahaya didhideke dadi salah. contoh ya, anak nangis gedros, bar jajan jajan maleh, percajan jajan jajan maleh. penting meneng. Bae kepengin ngaji ngrongone mumpuni. Shh, mak tuku anu Mbah-mbah tuku. Ono makat. Pa Mbah, Mbah tuku meneh, Mbak. Diwehi duit maleh. akhirnya ngaten niku, dados didhideke niku mboten sampurna. Walaupun isa didik anak dengan baik tapi durung mesti didik putu niku saged. Pramila maksud kula nek dititipi putu jangan ngucap mawon, apa kowe melas karo aku cah? Sangang wulan 10 dina kuwi is ning ni aku. Pating pendhusul ning jero weteng e Ndhame kowe njaluk warna nang jero weteng Isuk-isuk wis njaluk bakso. Musim rambutan orang njaluk rambutan ya Allah. Ning wis warna-warni. Bareng lagi bulan tua ning jero weteng turu miring ora kepenak. Melumah mah peka kemure ora Angger meteng turune karo kemureb kasure kudu dibolongin di sita. Barang lahir taruane nyawa. Keringet, air mata, darah dadi siji. Nyenggone ngeden sepirang pirang tenaga bapak mung pas, Bos. Pas, Bos, caritake kan metu apa durung? Halo, bareng lahir tak gede nasirah Kanggo sigil-sigil kanggo sirah, sirah Memang kegera keringat Banting tulang setengah mati Jalo apa baya tak turuti kumbarang endu bareng kue nduk nanyong Barangan Ika bu Oke. Nirokna nini-nini kembole melu kesel kene kaya kaya ya. Ala kroso kenang kipas angin roke mabur-mabur kaya kaya ya. Eh mulane sampean sing padha duwe anak aja titipna mbah melas nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. wayah pun sepuh muga-muga njenengan sing dadi wong tuwa diparingi sehat panjang yusa insyaallah manfaat ingkang barokah duwe anak rejekine sing padha lancar ben bisa ngula anak-anake padha amin allahumma yang ketiga orang tua sudah memberikan nama yang baik sudah memberikan rezeki cukup kantun dikenalkan kepada Al-Qur'an niku kewajiban nganti anak ora iso maca Qur'an salah wong tuane opo tiyang sepuh ngene ngaji dina-dina kok anake dhewe santara dididik kok ora mampu dididik agama alus ah, ayah titipna ning pesantren titipake tenggene madrasah jenengan maringi rejeki kang cukup anak dikenalkan dengan pesantren mudah-mudahan anak kita sing padha pondok pesantren mahir aryad sstatus laring kang saleh ingkang miguna mongki agama sapa ng Allahumma Niliki sepi santok ben nembe ya Allah. Niliki bae, niliki bae. Kula kan nembe niliki sepi san niki, niliki bae, itu bola-bali bae. Iki nembe niliki sepi san. <Gasso> Kurang sepuluh menit. Nun sewu, dalam, dalam. dalam. Action. ujar kula napa kula nyilingang jare connection aku ki santri dudu celebrity ipotone aku kira ra penak Bu naik moto kok senenge padha zoom pas mrongosku jare ciri khas pantesan gawe kula ngendika mumpuni rasa lenjean wis untune mrongos ora popo ora rasa diblendrat blenggratan ora rasa behel behlan jare wong ciri khas nggo titen Tadi nak orang merongos jerai udah mumpuni. dan nah, saya umar niki kalau minggah makin niki persis jam 2. Niki pun jam 4 kurang 10 menit Insyaallah Allah sampun cekap. Amargi sepindah kita memang berusaha untuk disiplin. Ngelakoni sholat, ngelakoni ibadah. Ngajinya wajib. Ini yang kerasa-kerasa gue dari ngendi. Cari rampung, cari rampung. Cari wau wow, ngajinya sampai jam setengah 6. <laughs> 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 Nuan sewu, ampun ke kondur. Karena samangke doa badai pun imamnya kalian pak kiai. Tetap kalau dereng wantun mimpin doa. Kok dipeksa-peksa kalau mboten wantun. Sepindah kula khawatir karena protesi tesi santri saru. Yang kedua kalau ngerti yang istri, kok mbutun sopan. saya itu malah kalau nyewun siadah doa. Tabarukan kaliporma kali porma saya kewantan ing telatah. Si lor. Ramilok lo Kan sel menit nalimon ngebung nge. Sekedap mawan kita meng hikmat mengaminkan ringan sama kita pun pimpin kalian Bapak Kiai semoga mudah-mudahan ganti pengawasan tinta menikah kita semua ingat hadir. Untuk beri kita saat ditetapakan islami ditetapakan imani ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa yuswa kemanfaat barokah Lur yang kong sholik lan sholik ah keluar kengkang ahlul ibadah keluar kengkang ahlul jannah pungkasan yuswa sakit husnul khatimah amin Allahumma Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sumangga doa saking Bapak Kiai, saking Kelurahan Tersitilor, saking Bapak Kepala Desa Tersitilor, utawa saking para Masail lan warga masyarakat nabi Ulama wonten ing Kelurahan Tersitilor, sak bibare doa mangke mudah-mudahan njenengan kondur ceceng wida teng ta'ala satunggalipun menapa saged pinanggih malih wonten sanis, majelis. Amin Allahumma. Saking kelas daya kelapat Terima kasih atas segala perhatian Mohon maaf atas segala kekurangan Saya istu mohon bimbingan uki mohon didikan Usikum Wassalamualaikum Was warahmatullahi wabarakatuh Doa nih imam kalian popo kiai sumonggo Salu ala, ala nabi muhammad Salu ala, ala nabi muhammad Takubbalallahu minna wa minkum Al-Fatihah A'udhu Billahi Minash Shaitanir Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Ar Maliki Yawmiddin Ya Nabudu Wa Iyaka Nasta'in Mustaqim Iratul Lazina Anamta Alayhim Ghairil Mawdub Alayhim Malabdallim Abu Masyali Wa Salim Ala Sayyidina Muhammad Wa Ala Ali Sayyidina Muhammad Sayyidil Awalin wal akhirin wa salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sadatina ashabi rasulina ijma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'amah yukafi umazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'adzimi subhanik awamala ta'lana fi majlisina hadza dzamban ila ghafartah wala hamman ila farujata wala hajat la qadaita sarta umurona wasrah sudurona wa nawwir qulubana wa khtim bisalihati amalana Allahumma tawaffana muslimin wa ahina muslimin wa alhiqna bisalihin ghaira huzaya wala maftunin Rabbana atina fid dunya hasanah saya akhirati Hasanah waqibenar was Sayyidina Muhammad waala alihi wa az was Azmabi pun Wasmun alal al mualin Walhamdulillahirabdil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh